I told you can or I say Kawani,
Sal. Iki wis ning katel ta apa kuwe kok. Ayo, gede. Cekelen bangane, cekelen. Gede. Eh. Oh, malah gede. Lah keringete Bu mung 1000. Tangane anyep kabeh. Eh, ojo kasih. Nekel bangane iki lho. Eh, kene lho. Kene, kene, kene. Lah, iki. Iki rasane. Sik, nek guyu aja marah mak dijal bayu iki. Nek dino iki rek batin. Yo wong matane bener sale pake nang sini, Pak. Lah dipek bokong. Lah ora, piye rasane? Rasane ku kaget. Kaget. Wong I'm not afraid to die.